tak kei info ya belo ya. Iki aku bener-bener mbulang aku ora mancing aku. Iki arep niliki spot-spot sing anu lho bolo. Spot-spot sing jos sing jelas ki. Saiki iki aku ning Dondong Kulon, ning jembatan Mangkrak. Ning jembatan Mangkrak iki. Nah, tak duduhi banyune ya. Banyune iki wis anu bolo. Wis kebak memang iki agak ngendi-endi agak full bola iki. Ngendi-endi agak full iki. Tak duduhi tak sepilke banyune Ndondong Kulon nggon jembatan Mangkrak. Lah kuwi lho. Wis teko kono kuwi bola. Wis teko kono kae. Aduh malah wis mereng mojok kono kae, lor kono kae. Jadi iki bener-bener full. Kene iki. Lah nek sing etan ki ya sakpole tak duduhi ya sing saka anu bola. Saka dhuwur ya. Iki aku ning dhuwur jembatan iki. Jembatan sing ora jelas, ora dadi. Lho iki lho. Iki tak sepilke kon dhuwur jembatan iki. Lho. Banyune kuwi wis kebak kuwi, delok kuwi. Kuwi kebak kabeh bola. Lho kae ya mancing tapi kae mancing ora nyobok ya kae mancing pinggiran. Nek nyobok mesine ya jos banget yae kok. Biasane nek sing nyobok kene iki bola. Etan jembatan persis iki pas nggon tegungan kono kuwi. Lah kuwi biasane nek nyobok do nang kono kuwi wak tok kuwi biasane. Tapi ya mbuh saat iki aku dhewe ora mudeng masalah kok nyepil wong mancing. Aku arep mubeng bola ya, arep mubeng. Jadi posisi banyu saiki wis kebak iki. Kebak tapi kono urung bludak. Ijek kurang sithik kono ning nggon bendungane. Iki posisine iki. Ya toh. Kae wis teko cagak pertama kae. Biasane kan dhisik mancinge do ning kono kae. Ngisor cagak kae. Lah iki ya nek nggone sahdu banget, nggone sahdu cuma ya kurang jos ngono bola ya. Wis. Aku arep pindah-pindah aku sing jelas iki. Ngerakum, Kedung Rejo. Kedung Rejo bola iki ngerakum. Iki jane ya tegongane anu jane. Tegongane terusane kalau apa jenenge? Kali Jambe iki lho. Kali Jambe kuwi ya ngerakum iki, spot ngerakum. Jasa, Jasis. Malang iki kok ngene iki bola. Iki Padas Malang jelas iki Kidul Sari Mulya. Sing ngancuke akeh kok kae. Genahi Pak tok kae. Kae ngancuke ning nggon kali-kali bola kae. Nggon kali-kali kae. Lah iki seumpama dilungkas ngono mungkin ya wis tekan dhuwur ya. Iki kok ngene bola iki, pinggir dalan wis kebak banyu iki. Iki lokasi Padas Malang. Wis ngono ya. Lanjut. Lah iki lho bola iki kaline. Jembatane iki, jembatan Padas Malang iki. Oh kaline sakmono kuwi bola. Anu ketutup bolongane ngisor ki ketutup. Oh urung ketutup. Isih ana bola tapi iki biasane nek do mancing nang kene iki ya nilatok biasane ning pas kaline iki. Nek pas kaline iki biasane nilatok bola iki. Nah, kae sing nyobok kae ya enak ya. Kae ketok iya Pak. Tok mau sing ndranjang kemu bola-bali nyentel aku roh bola. Iki lho, wis teko kene iki ngasek teko dhuwur kali teko sawah-sawah iki. Banyune. Wis pokoke njang gas kerene. Genuk bola iki, genuk. Dadi iki lho. Kok dalan kene iki banyune teko kono kuwi lho, delon kuwi. Dalan langsung banyu. Oh, iki wis genuk. Kono sing lor kono Sari Mulya, tapi iki genuk bola iki banyune wis sakmene iki. Wis nang pinggir desa kono ya bola. Genuk Sari Mulya iki ya. Wis. Sing jelas arep tak rut njajal aku nang Sari Mulya kono sedelok. Banyune wis kaya ngopo ngono ya sing jelas iki. Iki jane kene iki ya sepodos iki yo an. Sari Mulya bola.
dalan sing tak lokke indah kae, sing jalan baru cor-coran. Ternyata nek do ngombo kebak ora kena diliwati bolo. Iki saka kene iki banyune, ngebaki dalan iki. Dadi wis munggah ning dalan kene iki Sarimulya iki. Iki posisi Sarimulya wis full. Banyune wis kimplah-kimplah wis. Ngasih saka kene bolo iki. Lho. Jadi dalan anyar ki rute iki biasanya lingkaran jos to. Kuwi ternyata ya wis ra kena diliwati. Oke. Du ngombo nek kebak kok ngene iki bolo ya. Sing jelas iki Sarimulya sing pinggir kidul iki. Jajal sing pinggir lor ya. Terakhir ya boleh ya. Iki Sarimulya sing lor dhewe iki, sing jelas ki lor desa. Banyune saka kene iki bolo iki. Wis teko nggon dalan iki lho, dalan anyar iki lho. Iki wis metok dadi trembesine kae iki wis kelebon banyu kae. Iki ya to wis. Wis ora enek ceritane kali-kalian wis ora enek wis. Wis kebak kabeh banyune teko kene iki. Kowe gerek milih sepote ngono ya. Terakhir iki aku Sarimulyane. Garine dang karo nang jembatan Klewor ya. Tak kei info bolo. Iki spot sing terakhir nggodang ya spot Pak RT. Iki kaya ngene iki wis terisolasi sing jelas pisan. Banyune wis full. Dadi nek ngulon bablas ki wis ora iso. Lagi spote kene iki. Lho. Wis ora ketok dalane. Iki nggone Pak RT wis garek dalane tok kuwi bolo. Oh. Iki spot nggodang kok ngene iki kimplah-kimplah. Nyobokno cok-cok banget iki bolo iki nek nyobok. Wis ora iso liwat bolo, dalane wis kebak banyu. Wis teko kene lho. Wis full iki banyune iki teko pondasi omah lho bolo. Teko pondasi omah. Wis. Rene ya. Lho.